tobel. Weh, kok udungi. Tak iling-ilinge. Cing, ana cimet, cing. Berkeper manuke mabur. Janing padukuhan pringapus apan pelengganipun Ki Lurah Bagong ya Ki Lurah Cepot Risa juga nedeng menggah padaning pendaping padukuhan sinebo sangganing para kawula sak padukuhan andher yayah haroping samudra ing daratan apa to kang dadi darmane dene Ki Lurah Bagong kepareng lempahaken sangganing para kawula miwadatan kantun ingkang Rama miwah ingkang kadang kekalih Ki Lurah Semar Badranaya Ki Lurah Nalagaring miwah Ki Lurah Petruk Riwaca satata madaning pendapi sigra merwani pangandikan Ki Lurah Bagong dadi kemangula jining pangandika ingkang dereng kababaring lisan Klara Pandan moncar
mangu mangungkung kanduhan remang sekar kadung ngas kandano maweh raras renaning driya blegegekugek sadulita mel ora kaya adat sabene lah kok dadi ing atase anakku ingkang kondang merusal bedugal lah kok sak gedhagan iki nglumpukke para kawula sak padukuane padha andir ana ing pendopo ing padukuan iki kowe arep duwe gawe apa Bagong wah jan ora kaya biasane Bagong iki ora tau dipercaya karo wong kok. Iki kok nglumpukke wong kok iso semene akeh ya, Tru. Mbok menawa do dibayar ya iso lho. Didumi 5.000 kon teko ning pedukuhan iki ya iso. Ora waton ngarani kowe, Tru. Ora waton ngarani kowe, Tru. Wis tau ngerti ketembungan giri lusi jalma tan kena kinira. Pancen aku ki wonge mrosal, bedugal. Ning dalam dunia sosial aku iki luar biasa lho, Tru. Ayo, aku ya wis ngerti. Nek kowe iki pancen nek srawung karo tanggono, tangga kerepotan kowe toke wangi. Ya ta? Tanggono kerepotan toke wangi, tanggono susahan toke wangi. Kuwi nek ndi mesti ketok, nek ndi mesti ana. Mula ya ora aneh. Arep kowe iki kondang mrusal bedugal, ning mrusal bedugalmu iki landhesane bener. Mula ya ora aneh nek kowe nglumpukke wong semene akeh iki padha teko kabeh ning kene. Ning sak banjure aku tak takon karo kowe, wong aku ya nderekke bapak. Niatmu iki arep apa? Mula aku tak matur karo Bapak Semar, kowe aja do pidato. Lho. Tegese aku iki ora arep pidato ning aku iki ming ngomongi karo kowe. Pak. Judite, Pak. Lho. Urung-urung kok dijujuk ora. Ora ndeng, Pak. Aja salah tampa. Aku ora ndek maksud ngrawuhke bapak iki aku arep njaluk iki ora. Aku mergane aku rumangsane aku iki bocah sing wis tuwa, wis kudune mentas. Malah nek iso aku kudu iso menehi kabungan tumraping bapak. Ha to, Pak? Mergo anak iki sugiya kaya ngapa? Ning nek ora iso gawe kabagyaning wong tuwa iki percuma, ora ana gunane. Nadyan anakmu ki wong ora duwe, ning sak tingkah polahku ki tansah gawe aruming asmaning wong tuwa ki padha karo aku iso mikul dhuwur mendem gareng. Wis iki to, mikul dhuwur mendem jero kok mendem aku. Anu mikul dhuwur mendem jero. Lah terus iki aku arep gawe asmane bapak ki saya kuncara. Ora aku milik dialem karo wong tangga teparo, dialem karo masyarakat. Ning aku kepengin iki lho, aku iso berbuat kaya ngene iki mergo Semar. Lho, ta, Pak? Saora-orane kowe tetep kecipratan jeneng sing apik. Iya. Wis ora sandadak tok kalang-kalang jane kowe iki arep ngopo? Aku kepengin bangun desaku iki, dusunku iki luwih becik tinimbang sing wis lakon iki, Pak. Bapak ngerti to? Aku lagi programke dusunku iki saya apik, saya menjila lan saya kondang. Ya resike, ya rukune, ya
tertipe lan sak piturute men diturat karo dusun-dusun liyane. Lah kuwi apik, kuwi apik. Resik, tentrem, tur ya becik. Kuwi pancen ya dadi gadanganing dusun ngendi-ngendi. Aku kepengin mujudake hal seperti itu, Pak. Lah terus kok dadak kowe ngrawuhke bapakmu kuwi gatine? Nalika malam Jumat kepungkur aku turu nang sarian ngisor gumuk lor desa lho, Pak. Kae sarian babi kok. Pancen sing nemoni aku kancane Sun Gokong. Sapa sing gase babi lho? Aku ora ngerti. Sapa sine? Pate. Sama omongane pokoke. Kuwi dewa, Pak. Dewa anu suarane iki dumeling ana ing taling aku. Ngene iki. Kudu di dusun iki iso dibangun pancen aku kudu nganggo syarat ya kuwi wujude kayu Dewa Ndaru karo godhong sembuhan dasmu. Sing terus aku ini lagi mikir ora disaut-saut to. Mbane tandas-daske kowe. Ya. Lah godhong apa? Godhong apa iki? Ron Sambiloto. Weh, sambi pitu. Ora protelon. Tengu ana ing tengah. Emoh. Ron Sambiloto. Bapak? Bapak iki preso. Bapak iki wong pinter, bapak iki wong lantip. Kayu Dewa Ndaru iki sapa sing kagungan? Ron Sambiloto iki sapa sing kagungan? Piye, Pak? Sak ngertiku kayu Dewa Ndaru Ron Sambiloto kuwi papane ning Kayangan. Hah? Semarang. Kayangan Suralaya. Kayangan Surabaya. Iki dagelan wis kerep metu, Pak. Ora tak geguyu dhewe ndak aku isin. Oh iya. Ya. Kayangan Suralaya. Papane Bathara Guru. Lah nek kowe arep njaluk kayu klepu, kayu Dewa Ndaru karo Ron Sambiloto mau ya kudu sowan Bathara Guru. Bapak? Bapak iki jare kakane Bathara Guru. Bapak iki Bathara dosen. Iki ngopo iki, Gong? Iya metu ya, Tru. Ya ora apa-apa. Nek ora tak geguyu dhewe ndak. Aku isin aku. Bathara Guru kuwi sing nguasani Kayangan. Lah nek kowe kepengin njaluk ya nyuwun mrana. Bapak jare kakangne. Biyen sadurunge aku dadi kere kaya ngene iki, biyen aku pancen kakangne Bathara Guru. Nah, saiki ngene. Arep dileti wektu taun-taun mangabad-abad ning sing jeneng kakang ora bakal iso ilang. Bathara Guru mesti ngaku nek bapake kakangne. Mergo aku wis bola-bali ngerti bapak ketemu Bathara Guru iki, Bathara Guru mesti basa karo bapak. Kakang Semang, ngono kuwi. Semar, Kakang Semar, Kakang Ismaya, ngono ta? Aku wis kerep-ero. Saiki aku nyuwun tulung bapak. Bapak kersa njaluke kayu Dewa Ndaru karo Ron Sambiloto. Nek bapak kersa ngaturake panuntan pepindhan, nek ora wiwit dina iki aja ngaku anak karo Bagong, aku ora arep ngaku bapak karo Semar. Le, kangkem iki sing apik. Dirungokke Kyai Pedukuhan sepene akeh kok senengane wong perkara bapak iki urung ngendika sagu apa ora kok wis ngetokke sumpah. Wong iki aja sok kulino sumpah. Kok kuwalat hukum karma iki mesti tumiba. Bong, ora usah sembrono. Bapak iki mesti sagu, ora usah datang ngetokke sumpah. Kok nek kena sumpahmu dhewe, kaya urung tau Tru apa sumpahku dhewe. Padahal aku kerep sumpah lho, Tru. ameng urung wae. Cok kapan? Nyatane kowe wani sumpah iki nek ora diucapke nang batin, ya ora apa-apa. Anggere sik ngucapi lambe tok, batine muni ora. Batine muni ora mandi. Aku mung guyon. Ora apa-apa. Nek sumpah kanthi lahir batin, aku mau ora muni disekseni. Blat papat segara gunung, mung cukup muni sumpah ngono. Berarti kan urung ana seksine. Urung ana seksine ora iso dadi terdakwa. Iki malah ngomong apa iki? Iki sida njaluk tulung bapak apa ora? Aku jane jagongan karo wong SDM rendah kowe iki males. Ora nyandak karo pikiranku ora nyandak. Bagong, ya. Nek pancen kowe njaluk supaya aku mbudidaya njaluk kayu Dewa Ndaru karo Ron Sambiloto. Apa kira-kira nek aku
nekake Bathara Guru neng kene piye? Kawulamu geger apa ora? Ndak, wis santai wae. Wis do tanehi gambare Bathara Guru. Dadi ora padha kaget. Bathara Guru tangane papat, sikile 6. Loro. Hah? Loro. Ming loro to? Ming loro. Tak kira ora sikile 6 ya. Ora kok sikile 6 kaya truk wae kowe iki masane. Anggape Bathara Guru ki tronton ngono kuwi, tronton nabrak senelmu. Seneng. Ya wis ora masalah. Aturan ora apa-apa mrene, Pak. Semarikoten prayitna semuriris. Semuriris eko balik titiyoni. Trisanya purnama sasi. Sigran dumuk kunjunge Lurah Semar Badranaya. Tegese bakal duwe gawe. Nyipta aji pamelingani bali dhateng Rayi Sang Manikmaya cumara saking dirgantara kaya daru tetarungan rawing Sang Hyang Manikmaya wau. Prayitna semuriris semuriris eko balik titiyoni gandayani Trisanya purnama sasi Kakang Ismaya damel kaget lumantar aji pameling ndika Kakang nimbali dhateng rayipun Manikmaya. Aku njaluk ngapura ya Guru. Ya ngene iki bot-bote ditangisi karo anak. Supaya kepengin sak pejagong karo kowe lan ana panjaluk saka anakku yang bakal diaturake karo kowe. Teka ngane-ane temen Kakang. Wonten pamotas saking putra ndika para panakawan dhateng rayipun Manikmaya. Iya, bener. Heeh. Bagong. Halo. Matura karo Bathara Guru. Iki wis tekan kene, wis rawuh mrene. Matur sing apik-apik basa. Mengko ndak kena shot. Bathara Guru gawe sok. Nggo ngesok cengelmu kuwi. Shot. Wow, ya ora krungu. Namit pasang Kaliman Tabit. Tinebena iki lho, Dumi. Duni. Baleni. Ngono namit palantan Kaliman Tabib Muhammad Ali Denson. Ngandel ora. Aku wis ngerti nek kowe bakal menggok. Aku wis ngerti lho, Tru. Heeh. Sing apik. Nun pangapunten Bu Kulon kawontenanipun kula ngados mekaten. Iya Bagong ora dadi ngopo. Bekti kula Iya ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. kula pun dinggo jimat paripeh dayana ing kasantosan. Iya Bagong, ana apa? Ngeten Bu Kulon. Lho kok sutapta blak utang terus terang. Napa wontene? Iya. Kula niku ndek kepinginan utawa gegayuhan bangun padusunan. Dusune sapa? Dusun kula inggih mriki niki merga kala tanpa werna kula menika dipercaya dening masyarakat dados kepala dusun. Mengkono. Nggih. Kula ya jujur tenan. Ora tau tumindak sing werna-werna. Cacat siji tok kula dadi kepala dusun ming perkara njaluk tanda tangan KTP kula tarik 250. Oh, ayo wis kuwi. Ngono kok muni dukuh bersih ora. Nek niku mboten dados masalah sing mbak kula tetep ajeng nyaur. Ala kula niku kanthi sarana kula mbangun dusun kula. Iya. Ning jebul dumadakan wonten dewa anak buah sampean. Sapa Bagong? Kula mboten ngerti. Sirahe babi.
Bagong nek omong waton ting celekop sawine dhewe iki ora sirahe bami saking eleke sirahe dewa iki werna-werna. Ora tutuk modar ora. Ya pokoke Sang Hyang mana aku tahu. Iya. Niku paring sabda kalian kula kedah wonten inggih menika syarat kayu Dewa Ndaru kalian Ron Sambiloto. Ulun mila bapak kula suwun supados panjenenganipun rawuh wonten ing dusun kula menika ingkang wigati kula namung badhe nyuwun paduka pukulun gandeng kula menika klebet keponakan panjenengan awit kula menika anake Semar menika kakang sampean. Mula mboten wonten alane nek kula nyuwun supados pukulun keparenga paring inggih menika wujudipun kayu Dewa Ndaru lan Ron Sambiloto. Mekaten atur kula nek wonten lepat atur kula diagung pangaksami cekap semanten nek wonten lepating atur kula diagung pangaksami cekap semanten piye to Truk ngene wong kene arep mandhek omongane iki nadane medun cekap semanten nek wonten atur kula nek lepat kula diagung pangaksami ora diagung pangaksami aku yen ana teruse cekap semanten atur kula nek wonten lepat nyuwun pangapunten lan nyuwun sepinten kalebatan kula diagung pangaksami ha kuwi ana teruse medun cekap semanten atur kula nek wonten lepat kula diagung pangaksami ah wis rampung matur sembah nuwun monggo kula aturi menggalih pukulun ing Jojo muntap lir kena tap tuko yayasinepe netra kocak ngondarandir Om milahing mastu nomo sidam sekaring bawuna langgeng Kakang Semar Destun temen dene Kakang Semar ora iso ngandhani kelawan majamu ing atase Bagong kuwi mung derajate ngaceplik ing atase Bagong kuwi mung kawula mung Panakawan teka bakal anggagayuh ya wujuding kayu Dewa Ndaru minangka dadi pepasren ing kayiwangan apa dene Ron Sambiloto cetha lamun atmajamu mung bakal ngasorake derajating Bathara Guru lan derajating para dewa liyane kang mangkono ulun ora nrimakake kelawan apa kang dadi ature Bagong malah wektu dina iki Bagong lan kabeh Panakawan apa dene Kakang Semar tak anggap keluputan tumraping kadewatan wis ora ana pangapura dene derajate ngaceplik mung Kakang Semar apa dene atmajamu teka wani nyamah marang asmaning kadewatan waktu dina iki malah kita ora bakal nampa kayu Dewa Ndaru lan Ron Sambiloto nanging malah nampa pidana saha panjenengan Sang Hyang Manikmaya Kakang Badranaya piye mune piye ki mau Kong sabar Kong ora sembrono iki ulun Bathara Guru. Ora, aku pokoke terakhir kata-katane sing aku ora seneng. Aku njaluk apa mau ning jenenge kayu Dewa Ndaru. Kayu Dewa Ndaru karo Ron Sambiloto. Malah ulun Bathara Guru ngluputke karo Bagong. Ha, ngluputke karo bapak, ngluputke karo Gareng, ngluputke karo Petruk, malah Panakawan dituntut ana ing Kapolres. Ha. Iki maksude piye to cah iki omong kok waton sak digawa ning kayangan. Arep dipidana digawa ning kayangan. Ha. Sik, Bathara Guru. Lho, Bagong malah kita mbuya basa kalawan panjenengan ulun. Gunane apa ulun basa marang kita? Lho. Wis ora ana gunane blas. Merga sing kita lho kita wis wani arep nyenyamak karo apa keselamatane Bapak Gareng Petruk lan Bagong. Apa salahku malah diluputke? Kita wani njaluk kayu Dewa Ndaru. Saya tak takon karo sampean. Aku ki titahe sapa? Titah ulun. Nah, titah ulun ki wajibe mituruti apa kang dadi pamutahe titah. Sampeyan aja pelit-pelit. Ing atase kula mriki mung njaluk kayu Dewa Ndaru Ron Sambiloto nyuwun ngampe. Sing jeneng nyuwun ngampe niku kula mung nyilih mengke nek rampung kula kondurke teng Kayangan Surabaya. Wani karo bapakne. Aku gak wani ngrong jampuk anarkis. Kaya wayangan sewengi wae ora. Hah? Terus saiki salahku napa? Salahku napa kula tak takon? Sampeyan iki kudune iso mituruti sing dadi pamutahe titah, sing dadi panjaluking titah. Ora kok titah ngren njaluk apa-apa teng Kayangan, ulun pidana. Titah apa-apa njaluk ning Kayangan, ulun pidana. Nuwun sewu lho. Titah sampeyan nek dipidana mbaka siji suwe-suwe entek. Sampeyan iku pemerintahan sing dhuwur dhewe, ngoten. Dadi kudu mituruti panjaluke
kawula kaya kula niki aja pelit-pelit. Gong. Gong ora sembrono, Gong. Iki Bathara Guru lho ora tak unek-unekke sakarepmu dhewe anggepmu. Kowe iki adu arep ro bojomu apa piye? Kowe ngerti ra watakku rek? Aja kok Bathara Guru. Sapa wae nek kira-kira pakartine ora bener mung arep ngangah-angah. Mung arep duwe pakarti ngendak karo kawula cilik. Ajange ning diajane Mas Bagong. Kowe mati tenan. Kowe nek musuh Bathara Guru mati tenan, Gong. Kowe nek musuh Bathara Guru mati tenanan, Gong. Piye? Mati uripe gaweane Gusti. Bathara Guru mung utusane sing gawe urip nggo naliti para titahe. Pati uripe menungsa ora gumantung Bathara Guru, ning gumantung karo sing gawe urip. Kowe kok cethik to pikiranmu rek. Ning kowe engko mati. Engko tak siramane ra urip. Wong kok kaya ngono. Wong donya. Malah dilagokke. Apa? Wis kowe tenang wae. Ora usah melu-melu, aku sing tanggung jawab. Yen ngono kita wani karo panjenengan ulun. Mboten ajeng wantun. Ning kula wanani karo sifat sampeyan sing nuwun sewu beda-bedake. Kula ora seneng sampeyan nek ora iso nuruti karepe Bagong. Yen pancen kaya mengkono, ulun bakal maringi ron sambilata lan kayu Dewandaru. Nan? Iya. Serius? Iya tenan. Aduh. Nyuwun pangapunten Bu kula. Sepinten kalepatan kula nyuwun pangapunten. Nek panjenengan saestu badhe maringi kula nyuwun pangapunten. Nanging ingkang bakal mboyong dudu kita. Sinten Bu kula? Bapak kita Garing lan Petruk ingkang kudu munggahane kayangan mboyong ron sambilata. Merga ulun sawang kita wis ana sak candra iki ora nate sesuci diri, tegese ora nate kramas. Lha niku arang-arang adus ning sabune boros. Lah iya mula kita kuwi ora resik lahir lan batine. Mekaten Bu kula. Mula sing kudu munggah ning kayangan Semar Garing lan Petruk. Ana pancen kaya ngono piye, Pak? Tak munggah ning kayangan piye, Reng? Ya aku ora apa-apa makili kowe, Le. Petruk piye? Aku ya ora apa-apa makili kowe selama masalah tak munggah ning kayangan. Ning dulur kula mboten dilawan apa to? Bu ya. Estu. Iya tenan. Mboten digawe sengsara. Bu ya. Estu. Iya. Wis kena Pak mangkat, Pak. Iya. Ana sing entuk kayu gorene, kayu Dewandaru ron sambilata. Iya. Ana ra arep kayangan. Iya. Nggih, pukulun derek kula tak bidal, nggih pukulun derek kula tak bidal. Terus mangke dilewati pinggir Kawah Candra Dimuka nggih pukulun. Lho. Kali Garing Petruk niku mang joroke. Wah nyen tonyo mencelat ora senengane. Wong ora kleru apa-apa kecemplung Kawah Candra maksud piye lah semau. Garing nek mangkel atine le omong mencas-mencas. Saya ora cetha. Yen pancen Semar Garing Petruk wis keduga sarta wis gelem budal ning kayangan. Kakang Nayantaka monggo kula kanthi minggah kayangan. Iya, ning aja ngapusi lho. Mboten Kakang Semar Bagong ulun budal. Ngati-ati ya, Pak. Reng truk. Panjang kaku ning tanganmu. Ya.
ana biawak mlebu omah. Mbok karo Pak Dene pira bara ki ngalem apa piye? Suwe ora ketemu ya nyembah apa piye kok wong tuwa teko-teko dikira biawak. Ya sun, cangkeme dilongi wae. Wong kok ngulung ngono wae. Kok kadingaren. Ora kaya biasane. Wong biasane iki ora tau tekan kene kok sampean tekan kene ngopo? Gong. Bapakmu nanti? Bapak sapa? Ya Semar no adikku. Mari adikmu tenan lho. Lah iso. Semar ku adikku tenan. Oh sik, aku ya ming sruwang-sruwing sok krungu wae. Dene mbiyen piye kok iso kaya ngene kahanane iki piye? Semar ki adikku. Terus Bathara Guru kae sing ragil. Kowe iki ya dewa to? Ah iso mbisen. Gandeng kahanane wis rusak. Terus aku ya terus dadi titah. Wah, Mbiyen ki sekondhok. ndok. Ndok dikukur. Ora. Ndok dikukur dadi kowe. Ora. Regetane dadi kowe. Ora. Ora. Sentak iki tak critani tenan. Lah iya aku ya takon tenan kok. Biyen kuwi ndok. Terus kulite kuwi dadi aku. Wah, Putihane ndok kuwi dadi Semar, kuningane dadi Bathara Guru ya Manik Maya. Berarti tunggal ndok. Untung biyen ra didadar wong. Ah iya. Upama diceplok campur brambang ngono dadi apa? Ayo mbok aku ngono critane ngono kuwi aku tak takon saiki si Semar nendi mergo aku kuwi duwe pangunek-uneke ngati. Pangunek-uneke ngati piye? Aku ku ora ngimpi, Gong. Ngimpi kok mendosa nggon sawi apa ya, Pak? Wah, sandwis iki. Iki. Delok meng deloke kok tak saduk. Yo. Oh. Weh, dian dompete kulit biawak. Waduh, ayo apa iki? Tak sisilie ya, wah sak isine. Lah. Milih dompet kok sak isine. Bangane dadak nyopoti. Ono KTP, ono SIM C, SIM B2. Wis nyopir truk kok iya. Ono SIM barang iki. Ya ora wong nyatane ngono. Terus ngene, aku ki janjane aku ki ngimpi. Ngimpiku kok ora benak. Ora benak piye? Aku ki kok weruh Semar iki kaya didandani cara mantan. Wah, aku ngomong kowe saiki iki. Nek mau tak karat Semar. Mesake simbok. Sik to. Iki ki ngimpi. Ngimpi. Kok ngece to. Orang cangkeme iki ombone ngomong ora tetes nang ditiruk-tiruk ora. Oh, tak kira nek serius ngimpi to. Ngimpi. Ngimpine Ayo Semar arep dadi manten kuwi. kok nanti kowe tekan kene kedoyong-doyong kedarang-darang. Mergane aku ki wong tuwa, Gong. Aku ki ngerti impen ala, impen apik kuwi aku hafal. Impene wong ketaman banjir kuwi impene elek. Impen ewuh utawa omahe duwe gawe kuwi ya impen elek. Hah? Impen nek nganti nuwun sewu kowe buang air besar kuwi ya impen elek. Impen nek kowe dadi manten ngimpeke wong dadi manten ki impen elek sing bakal tumomo sing diimpeke. Mongko aku ngimpi Semar kuwi dadi manten. Kuwatire ngatiku nek pancen iki mengko ana sing bakal nyolowadi gawe karti sampika cilakane bapakmu. Arep adoh parane aku ora tau tate ketemu, ora tau srawung ning ana sambung getih antarane aku karo bapakmu. Nek bapakmu cilaka aku cilik gedene ya melu kelangan. Lah bapakmu saiki nendi? Ngopo kok malah kaya wong kaget? Kok Wah. iki mau bapak lagi bae lunga saka omah. Lho. Ngopo kok ndur mbrebes mili? Bareng kowe omong nek kowe ngimpi bapak dadi manten langsung sakal. Atiku tratapan, wetengku lara.
Yo madang yo, Kak. Lah. Apa tengah loro njur ngejak madang ora? Ora janjane ana apa? Iki mau ki aku rak pengen nganu nglumpukke masyarakat. Lah masyarakat ki arep tak jak bangun padusunan aku entuk sasmita nek kudu ditumbali nganggo wujuding kayu Dewandara lan Ron Sambiloto. Heeh. Bapak omong nek darene sing duwe ming Bathara Guru. Terus Bathara Guru tak kon ngrawuhke mrene bareng rawuh Bathara Guru ki ngunek-unekke aku nek aku dikira wong sing ngibarate kaya dene cecak nguntal cagak cebol gaya wulan wuta ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge. Heeh. Tak wangsuli. Bathara Guru ra iso omongan terus mendole nesu ning njaluk syarat sing diunggahke nang kayangan sing jukuk kayu Dewandara karo Ron Sambiloto iki Bapak Semar karo Gareng karo Petro. Aku ya santai wae. Tak kira Bathara Guru ya ora ndek niat sing ala. Ning bareng sampean ngendika nek ngimpi elek kaya ngono kok atiku kok tratapan wae. lah rak tenan to wis. Wis suwe le mangkat. Ya dekara seprapat jam kepungkur. Wah, wis tekan iki. Cedhak wae. Ora perkara cedhak ning perkara le maburi mesti padha sifat tubuh. Monggo kowe iki jane ngerti ora? Watake Bathara Guru iki adikku iki wong Srei Dawen ya mung bejane dadi dewaning para dewa. Ning isih gampang kesasapan watak ala iki Bathara Guru. Waduh. Kuwatir atiku nek tekan kono engko bapakmu di kerenah cintrakane kakangmu digawe lara, kakangmu Petruk digawe sengsara. Waduh, piye kok? Apa ya aku ora iso ngapa-ngapa. Ah terus kowe ngapa tekan kene? Anjur ra iso ngapa-apa, mengabarke ta to. Aku njaluk tulungga kowe munggah ning kayangan. Aku wis sumpah karo awakku dhewe, Gong, aku wis ora tau gelem munggah ning kayangan. Waduh, nek arep kowe arep bantu karo bapakmu ya kowe wae munggah ning kayangan. atra dikeprok sapa ki sing jaga sapa? Sing jaga koris. Repake panasane jenenge sapa? Sing ciripit. Udu. Cingkara Bala Upata. Cingkara Bala Upata. Sing ciripit nak jempole dijepete. Ya sing ciripit. Malah sing ciripit kowe ngukur bapakne malah. Aku seneng ya dijepit. Mengane. Ono kuwi. Lah terus aku le munggah piye? Nar munggah kayangan iki supaya aja nganti dicegat karo dewa-dewa ki wong gak dadi wong sing iso mlebu metu kayangan. Sapa? Bendaramu. Nyuwun tulung Ndara Janaka. Rasah ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kowe wae nek gelem tak dandani cara Janaka, gelem ra? Kowe ra sembrono lho, Gek. Soale nek aku dandan cara Janaka, ya aku ra sida tekan kayangan, aku mesti nang komplek. Lah. Soale bagus saya mesti ana ngarga ta. Wah, caturan. Keprok kamera ndasmu mono kan. Omongane werna-werna ora. Wis manut ora? Ya. Tak dandani sing apik-apik cara Janaka engko gek munggah ning kayangan bapak karo kakangmu bejakan bali. Oh ya, siap. Gelem to? Gelem to. Ning bagus to? Bagus. Ya, wis kaya apa tak dandan aku. Wes. Ora ini sing pletor, Dok. Tak andani ya. Ya sing dadi sing gedhe pangapuramu jebul raimu ki ora iso dipermak. Digawe bagus ki wis ra iso. Wis ngono kuwi apik. Caket pangestu nggon. Yen panjen mengkono to, aku arep munggah ning kayangan to.
Wis kono go menyang. Dalane liwat ngendi kok? Liwat lengkaing Gunung Himawat mengko ana Ndorante. Wis mangsa modern kok isih nganggo Ndorante. Monggo aku tak matur Bathara Guru supaya kayangan dipasangi lip. Kok aja ketawa. Ora lambene gedhe nang guyu sithik iki wis ketara ning Jawa lho. Yen pancen kowe mengono aku tak mangket dina iki Togo. Ya sing ati-ati kok pokoke pede wae lho kowe iki Janaka. Iya. Janaka nek mlaku nganggo gending. Ah sakaremu. Sakaremu. Aku seneng Janaka kowe nek mlaku sing nganggo per kepel manuke mbredeng. Pokok manuke mabur. Wis kemenyang kowe lunga sikuk aku isin arep berjalan. Ya wis pokoke tak sangoni slamet ya. Muga-muga kelakon lemu nyametke bapakmu dene mrucut ya apa menawa pinesti bapakmu dikaniaya karo Bathara Guru. Gong. Kau duduk ya. Tak iling-ilinge. Ting. Ana cewek ting. Berkeper manuke mabur. Aku mau kalian sih. Esan, apa ya Ndara Janaka kok wetenge mlending. Kale gawe wis ora pas babal bareng aku ngilo iki gak Janaka kok raine isih bakong iki. Tunggu nek konangan nang kayangan ketemu Bathara Tingkara Bala karo Bala Upata. Lho nek ketemu Bala Kurawa cilaka. Iki Janaka kok raine kaya asbak tutuk karo Tingkara Bala. Yes, ra masalah. Lumbung desa. Apa yang gendenge Ndara Janaka ki? Anu, apa jenenge sing alus-alusan ki? Rire satata palwanu teng ranu. Tresing karsa deneng kanyut anggunge. Wis mabur wae kendara tekan kaya.
Samar pamoring sukma sinumaya winahya wingasepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana mangke riye Dik sareng kula nyumurupi anggen paduka hambanda dhateng para Panakawan Kakang Semar Nalagaring menawi Petruk yatosipun boten jumbuh lan pangandika paduka ingkang dipun badhe paring wujudipun kajeng Dewa Darutu ron Sanambilata dhateng pun Panakawan nanging nyatanipun dumugi wonten ing kayangan lha kok dadi Kakang Semar dipun bondo Petruk dipun tarungku garing dipun krincong sukunipun tumunten dipun papanaken wonten ing tepining candra dimika menika gatosipun kados pundi Kakang Semar sampun kalewatan boten saged mulang dhateng pun Bagong perkawis Bagong sak mangke badhe kula pidana nanging langkung rumiyin menawi Kakang Semar garing lan Petruk kedah kula pidana krana wantun badhe nyuwun wujudipun kajeng inggih menika pun Dewa Daru miwah Aron Sambilata wah nek wonten menapa-menapa kula mboten tanggel lho Dik bumi kuncing langit kelap-lapaton lur kincanging risang mawe gandruk Kakang Rada menawi wujudipun menika kula waspadakaken sandhanganipun kadidene Arjuna nanging nuwun sewu pasuryanipun kok mekaten as kula mboten tumet-tumet lha sajaipun tiyang salah kedaden lho nyemelangi nang ngados ngaten menika badhe kula dangu Kakang kula semanggaken kita sapa munggah ning kayangan mongko tanpa tinimbalan sing tembe tinebene dina jemaweng tawang tuwang kulun nek paduka dangu kalian kula satya madang karawa nami kula pun Raden Arjuna Raden Permata Raden Kunditibatsa Raden Parto ya Margono kula disa ya Wilikidi sinten Kakang kula kok mboten ngertos kula dhewe mboten ngertos ana apa teka kita wani munggah ning kayangan kula badhe nyuwun kunduripun Kakang Semar garing menapa dene Petruk nek paduka pulun mboten kepareng maringaken Kakang Semar lan saat majanipun sedayanipun Bugulun kula badhe ngamuk wonten ing kayangan lho kita bakal ngamuk wonten ing kayangan kita menungso salah kedaden bakal wani ngamuk ana ing kayangan mara tampan ana guntur geni guntur angin edan ketaman guntur geni guntur angin mboyo apa-apa lan ora jur kuwanda kita Ulun gandeng paduka sampun kepareng badhe mejahi dhateng kula mboten narimaken pukul dinten samangke kula badhe males dhateng paduka ya ngadi kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung
Sik. Kowe Bagong ta kowe? Bagong sinten kula? Kula mboten kenal kaliyan Bagong. Kita kok dadi wujude kaya ngono iki sing dandani sapa cah Koclok? Kula mboten badhe rembagan kaliyan Pukulun Bathara Sraba. Sraba sapa? Naroda. Ah, terus karemu ngoyak Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata. Oyan, sas lungas. Guru, nek pancen kowe arep mateni karo aku ndang patenono. Aku ora apa-apa pati uripku kanggo nombok uripe anakku Bagong tak ikhlasake. Kakang Semar malah kula nyuwun badhe nyuwun senjata pitulung Kakang. Bagong ngamuk Suratamtaha mawi sandangan kadidine Raden Janaka wayah kula ing Madukara. Ngamuk mutha-mutha dhateng kula. Lah kuwi entuk-entukamu nang kono kuwi. Piye? Aku gelem nglabuhi karo kowe ning apa sing dijaluk anak-anakku Bagong mbok wenehke. Nek ora wis ben kowe kewirangan mungsuh Bagong. Aduh Kakang. Kakang Semar. Malah hidup. Kakang Semar putrane ya Kakang. Bagong wis wetenge bapak ora penak. Wis ya? Iya Kakang Semar. Iki aku mau mangan apa? Mosok mangan leleku dhewe kok malah wetenge lho. Monggo lehku tuku lho, ora lehku njupuk. Piye Guru? Bagong Balya kaya wingi nurun paring apa Kakang kita jaluk ana kawan Bagong. Pusaka wujude kayu Dewandaru lan wonten Sambilata wis manjing ning nganggo kita. Nanging mengko yen wis paripurna kundurna marang kayangan Bagong. Siap. Yo mer mulai yo nang yo Tryo. Yo. Mayang kowe. Adi nggo mayang dijaluk malah ngekeke ngene-ngene. Iki ra melu gawe kok ra entuk. Apa iku muring-muring? Atek-atekku dhewe dijaluk ra entuk. Semelang nek kleru. Wis nyiter digenjreng. Raden wayang dijaluk ora entuk. Wektune iki selak mepet e padang. Lah iki kok malah
Doting sliri rene. Wah, ya karang gaweanku manisa gara-gara kaya Pak. Ya karang gaweanku manisa gara-gara Pak. Karang gaweanku gara-gara Pak. Lah iki sapa? Kuwi aku gawe gareng saka bojoku. Aku gawe Petrus saka Pethel. Aku gawe Bagong saka Sandal. Wah. Boyo sing apik kok. Andane do saka Pethel saka wong kok wis saka Sandal. Sing penting sandalku ampuh. Wah iya iya. Padake ora. Ayo do bali kaya wingi uni. Landi jare kedadian saka bojomu saka Pethel saka Sandal ora dijukoke iki piye oh pancen kanong dadi gedhik cengalena wis domongi kedadian saka bojone Gareng Pethel karo Sandal kok masa ora dijukoke wah lah tak edan pancen wis aku wis ngerti weruh glibete bojone Gareng. Bali nang Bali Wisma nggih. Petro aku ya wis weruh Pethelmu mbon. Bagong. Aku ya wis weruh sandalmu. Apa to, Pak? Heeh. Tapuk ya. Us. Muga-muga kabeh bisa ayem-ayem tentrem. Nggih, Pak. Kebutuhan pupuk ana ing Indonesia iki iso tercukupi ya saka Petrosida Gresik. Ah, apik ya. Bagong ya iso mbangun desa kanthi becik lan apik lan iso kanggo panguripaning para warga sak pedusunanmu iso ayem, tentrem, waras sak kabehe. Amin.
Sampean pinter deh. Laris banget. Rồi. Thế gì? Rồi.
bocah tangan kosong maran kono nggo blati. Kucing coklat ning kono lho. Nggo lading lho. Makane menang gelo. Kuwi kan lading sesuk sikile. Oh, Lah iki otot iki cilik kaya. salah. Apa? Otot urip cilik kaya. Gila ono. Sikan. Sukun gorine launomu lah. Tak syukur. Kesediaan kan. Enggak kepikiran lek ngono. Sak depo. Sego pecel dibuntel ngene. Iki lho. Pak Pin, ben anu. Sentra kuwi tuku. Terus kenapa? Lah kok Kenapa sego pecel undek kok? Wis dikerek niki. angker pemadaman Loro lek. bingung. Aku papat nek tuku ngene iki enggak aku. Aku tuku anu lho, aku papat 120.000 an. Ana emergensine lho. Dadi lek mati yo mau mulung. Enggak mampu ora apa.
Mondhet.